Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pemirsa. Langsung mali sareng kula Risya Unaizatul Laila. Lebet program wartos dinten menika ingkang badhe nyajikaken informasi sawetawis laladan Brebes. Tetepa sareng kita kagem keparingan informasi teraktual. Sugeng dalu penonton pewarta kuliner. Dinten iki awak dhewe nelusuri Warga Pedes ing Kecamatan Ketanggungan, Kabupaten Brebes. Sebelah khas Brebes sing kodalidah lan ngisi weteng. Langsung tersambung menyang reporter ing lapangan Ines di kahanan sebelah Brebes. Halo Mbak Risha, ingkene panase ora ilang-ilang. Sebelah karung Bandung iki misuwur pedese. Awake dewek ana instalasi sport populer ing Ketanggungan. Aroma kerupuk kenyal karo kuah lombok wis goda wong liwat. Ayo ta wawancarai narasumber pisanan Mbak Naila pelanggan setyo. Aku saben malam minggu teka kene Mbak Ines. Tambahan jamur enoki, endog dan siput-siputan. Kuahnya kental karo kencur. Pedes nanging gurih. Beda kalau sebelah liyane nagih tenan. Kados dene wonten ing seblak Mah Indah, para tamu saged milih menu topping seblak sakarsanipun kanthi porsi ingkang dipun karsani. Wonten kirang langkung 3 dasa varian topping seblak ingkang dipun sajikaken, wiwit saking maneka warni kerupuk, aci, makaroni, batagor, ugi wonten balungan, ceker, janganan sarta seafood. Bonten naming estri ingkang katarik sami seblak Mah Indah loh. Nanging jaler ugi dumugi tertarik guys. Regi ingkang dipuntawakaken ugi kalebet mirah sanget antawisipun 1100 dumugi 3.000 rupiah. Sasampunipun milih topping, para tamu lajeng milih kertas ingkang wonten tulisanipun tingkat pedes jumbuh kalian karemanipun. Pesanan lajeng dipun etang jumbuh kalian porsi ingkang dipun pilih. Enggi Mas Galang, monggo cerita kakek. Warung sebelah kiki pancen rame banget. Aku wis pirang-pirang pisan mampir menek. Aku biasanya mangan ning tempatnya langsung. Saiki Mbak Elsa, pengalamanmu piye? Seblak prasmanan Mah Indah iki muantep Mbak. Aku pesen sing paling pedas. Regane 15.000 wae, cocok kanggo pelajar kayak aku. Enak tenan. Terus Mas Umay, warga Ketanggungan, apa rahasiane seblak iki? Rasanya enak tenan Mbak. Kuahe leko ora cair lan rasane beda karo liyane. Mbak Risha, seblak in Brebes iki kudu dicoba. Pedes, murah, lan khas banget. Wangsul malih karo Mbak Risha. Matur nuwun Mbak Ines. Penonton langsung wae menyang seblak Mah Indah, Karang Bandung. Kui mau liputan bepegan seblak ing Desa Karang Bandung, Kecamatan Ketanggungan, Kabupaten Brebes. Kulo Risha pamit undur diri. Sugeng pepanggihan malih.